Bismillahirrahmanirrahim. Rinengga sumber ping surya para kadang-kadang aswatama manunggal hamurwaga. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Ayo le Sanji Sabaya Mukti Sabaya Pati. Sirna
Kang Bajokolo yo yo Joyo Pangribowo Kajino datang kawula panjenengan Joyo Dalasan kula terwanatin sawegum dumadi kepareng dalem ngaturaken salam Bapak Yo wilujeng nganti ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu salam budaya para pengantin para pemuda sepuh kasatuan sahabat lan jajaran pemerintah desa akan kunjuk Raya Baroyo Doyo Masukut Pandean Lor Ngablak Telomoyo Agilat Bapak Ibu Tresno Budoyo ingkang sinuboto libatno saking tolak sari wonten ing dina dalem sak menika kepareng marang sowan Ngabiyantara kadang saking putra Aswatama Manunggal ingkang mijil saking dusun Bagusan Desa Bagusan Kecamatan Parangan boten sepi jumateng kadang-kadang YouTuber atur sembah nuwun ingkang sampun hanger dengan pagelaran ing dalu punika. Bapak Ibu Tresno Budoyo menggah mekaten gelaripun dadi pinangka pabuka monggo jangan pamiyah ing sinario memayu hayuning sasana sugeng dalu sugeng midhangeten gelaripun ngantos purwaning sabanggi nuwun kula nuwun. Gusti Allah sesembahan perintah tata umum lima betul aku merasa bukanlah aku
duk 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 duk. Lera ile tandure konsumir lerna ijo royo royo masa kebangan tenanya saat nenek ipeng kui lunyu lunyu kenek anggo masuk toto tiro kanggo masuk toto tiro. Bro, kalau tinggal peran sabyo Betawi perkatakan asmo como manusia. Ile tandure woso ile na iko royo royo nasang gobangan tenanya saat teneno ipeng kui lunyu lunyu keneno kanggo masuk toto tiro kanggo masuk toto tiro. Lono sewan gono raja muda iya poe jodo langgar rasa isino kasa pusaka bojo jai sapa dia
kritane hina manghe padha danu kaya ing pambudi sodati kanthi dewat ing satriya siyaga lumaksana magita-gita ayo budal Get out see ho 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 Potong karatia pinuji atau ekosi Desai alam dosan moro Hagar bendi agar bendi berapa wah sikro datang kawe wah
jungkir akale jungkir asmane goyang sama besar bumi cekel mawon cekel panitia cekel niku sing gawe rusuh mrep bodol goyang tipis-tipis no anarkis oke bolong bisa ke panitia nenek gawe rusuh cerit
kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam busa. Susu kawan enak era karuan. Susur rondo rasane sektul. Ora ilo, buka topengnya wega. Goreng. Mas Oto. Iya Mas Sotong gacal bisa meneh. Awan. Oh soalnya 14 rono lho. Si Ae. Woi. man paman tak rewangi duduk sumur mane menawa metu banyune
tak rewangi dodolan umur sore-sore kebon negiro sae warna lembunya kompok kokoke yo elo elo ya elo la elo elo wong ale kebon piro sore-sore kebon negiro sae warna lembunya kompok kokoke yo Angkat tangan aja.
jote ae oh ae yo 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 pikir awasi ho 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 ho
Marani saya setuju agunging Samudro Pangartomo kegandengan sampun paripurno pramila kawula saprayan badhe nyuwun pamit lan nyuwun idi pangestu anggenipun kawula saprayan bidal saking Dusun Panjenengan Lor dumugi bagusan paraan Temanggung boten enten alangan setunggal punapa. Jangan lupa besok saksikan di Kelurahan Jambu Semarang untuk besok, dan untuk tanggal 8-nya akan ada di Kembangan, Ngasinan, Gerabak, Magelang. Atur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu, salam budaya. Mohon perhatian kepada panitia seluruh Karang Taruna Panjenengan Lor dimohon untuk segera membantu di area parkir. Sekali lagi kepada rekan-rekan Karang Taruna dimohon untuk segera membantu di area parkir, dan mohon dari PAM bisa menerima ucapan terima kasih yang akan diserahkan kepada Mas Boyo. Dan tentunya dari kami keluarga besar dari Manggolo Putro, mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila kurang berkenan di hati Bapak dan semuanya rekan-rekan. Dari kami keluarga besar dari BMP, mohon maaf yang besar-besarnya. Sampai jumpa di besok dan besok malam tentang pertemuan kita yaitu di puncak acara anniversary BNP yang ke-24. Sayonara, sampai jumpa di lain waktu. Bila tahu hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.